Mandala malah sakjroning wana wasa Mandala Sara minangka dadi gancaring carita manut lawan pagendhonganing lakon pagendhonganing laku anut lawan kedheping netra kedhep sepisan ujug-ujug ana ing kajuangan nalang-alang kuwidir nenggih sang hyang padha menang nampi suwane Kilura Semar Badra Dadya kagyat kagoro kasah Katon su
gunting ngoceh ambarung Nomo sedang sekaring kang bawana langgeng Ismaya kaya jeneng kita ingkang sowan abiyantara ing ngarsa ulun nganti raharja sak sowan kita ngger Ismaya wilujeng pukulun nir ing sambikara ginanjar bagas paras saderengipun kula ngaturaken bukti mugi kunjuk lho ya Semar ya Ismaya wis kula tampa laliman pangestuku wae tanpa nama ada kawula pundi mugi ndayakna dhateng gesang kula ana apa nayataka dene kita sowan tanpa tinimbalan pukulun sewu-sewu kalepatan ingkang abdi tandhak wadana anggen kula sowan menika wonten ngarsa paduka pukulun Sang Hyang padha wenang menika estunipun namung badhe nanjihake ingkang gumana musik wonten saklebeting manahipun Semar pukulun kepareng matur wonten ing Karang Kadempel kula lan uga momongan-momongan kula menika nggadahi kepinginan kula menika nggadahi kentek kepengin bangun desa wonten ing Karang Kadempel pamrih kula pukulun menawi kula menika saged bangun desa satemah saged nuwuhaken karukunan nuwuhaken katentreman pamrih kula saged sumarambah sakiwa tengening desa Karang Kadempel mengke sedaya pun rukun saged minggah wonten Kitagara lan pun Kitagara terus munggah wonten negari Malakapara wonten saindenging bawana niku kula nyuwun pangapunten estunipun panginta-inta panjaka kula wau kok wonten wujude pepalang pacoban ingkang wujude Nalendra Magarwaja Prabu Baranjana Dewa mongko Baranjana Dewa menika titah ingkang gadhah kasekten linangkung pukulun kula nyuwun dawuh saking paduka pukulun pacoban giri godha parencana ingkang saking Prabu Baranjana Dewa menika napa pancen menika pacoban ingkang dumadi saking sing gawe jagat napa menika pacoban saking mungkaring Pancandriya Semar Badanaya kula nyuwun dawuh pukulun wancine panjaresa artaning bumi kraitan dimelap so Ismaya yen mewujude Gondogiri pangrencana kang dumadi saka Baranjana Dewa kok jeneng kita dadak sowan ana kajuwangan alang-alang kumitir gel wis aja tiba-tiba sirnakna durgama sarta sangga runggi yen ta wektu dina iki dawuh ulun mono dawuh kang tumasa sak beting ati yen to jeneng kita nggadahi kegayuhan kuwi aja mingkur ing pekewo aja mangru ing tinggal yen iya yen ora ya ora yen wis gelem tekad ira nggone kepengin bangun desa
nuwaki karukunan katentreman mesti bakal pikantuk margi ingkang sae saka Gusti Kang Purbagawati Ismaya. Wis aja kesuwen nggone kita mapan ana kanjeng kene mundhak dadi pengantu-antune para kawulamu. Para dadi kuwi kundur menyang Karang Kadem tentremno kahanane Karang Kadem sakti wonten ing Ismaya. Nuwun panggih sing ati-ati. Lah kok tinemu panjenengan kepethuk kalian panjenengan wonten ing Wiga Malang mriki Ndara? Ya Kakang Semar. Aku njaluk pangapura ya Kakang. Jroning pabaratan ning Karang Kadem aku ninggal pabaratan. Mergo saka pangertenku aku golek cara kepiye nggone bisa ngundurake Prabu Barandana Diwa Kakang. Sakemangke dalang-dalang mapan oleh Mega Malang kini Kakang Semar Badrana ya nggih Gus. Malah ditemake kula sampun kaleksanan sowan wonten ngasanipun Sang Hyang Padawenang. Dinten iki bejo kemayangan dene kok kula menika saged pinanggih kaliyan panjenengan Ndara Kresna wonten ing mergi. Sak menika kula badhe nyuwun pitulungan kaliyan Paduka Sinuwun Prabu Kresna. Kakang Semar bakal mundhut pitulungan apa kan? Gus, andum laku andum gawe. Kula tak bali menyang Karang Kadem tak nentremke kawula ingkang nandhang tinten saking mogane Barandana Diwa. Dene Paduka Sinuwun kula kanthi panjenengan manjing alas Krendayana ya Mandalasara. Teng mriku mang upadi dununge Ndara Baladewa kelawan Ndara-ndara Pandhawa ingkang lagi nandhang Sukawa. Mangkono ya Kakang nggih. Ya yen mangkono ngestoke dawuhe Kakang Semar mat sinapatan daya dirayang.
mandili Bagong wis mlebu nelasak Wanawasaya ing alas Mandalasara Bagong nggih waduh keluwen Ndara kowe aja blawanan dhisik bentaya nggonku nyagahi lawan pengendikane iki lho Semar Ngupadi dununge Pakunjaran Panglimunan Bagong lan jur kersane sampean iki kok saka Permana Jatiku Pak Sawang ngarepku iki cat katon cat ora wujude kaya Pakunjaran Bagong lah apa nggih tak delok niki genalas ri bebondotan gembruyung kaya ngoten kok Mara Bagong kuwi sumingkra dhisik coba menawa Gusti paring dalan tumrape Baladewa yen iki Pakunjaran coba tak jebole kaya apa Pak Matur-matur Ndara iya ingkang paling pitulungan lawang ingkang rayi Ngamarta kula pun Puntadewa ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhang Koko Prabu wah Baladewa kakangku aku ngaturake panuwun Kyai Prabu Puntadewa Kyai Werkudara maksinamatan daya dirayan anggen krungu padi denunge Pakunjaran Panglimunan ingkang mikut Kyai Prabu Puntadewa Putra Kyai Werkudara pancen iki tak jarak mergo aku lagi nandhang Sungkawa kena pengabare Baranjana Dewa aku dadi sadula miturut saka dawuh Kakang Semar aku kudu bisa njebol Pakunjaran Rahayu Kyai ning sing ndadosaken bingung manah kula jebole Pakunjaran iki mau kok katon griyah-griyah ana ing ngawang-ngawang wujude Sang Hyang Kala wah ora mung Baladewa kakangku dhewe sing ngerteni ning Werkudara yo melu deseni jebole Pakunjaran katon ning ngawang-ngawang wujude Bathara Kala inggih kula pangapunten lajeng Koko Prabu Kresna wonten pundi Kyai kula ingkang sowan Kyai yo Kyai Prabu Koko Prabu Kresna ingkang prabdi inggih Kyai Aji Koko Prabu Baladewa Kyai Prabu Punta Putri Kyai Werkudara ingkang ageng palimarmanipun kula menika tinggal pabaratan karang kagem pelawit kula menika miris mulat mogane lan uga pangamuhe Prabu Baranjana Dewa pamrih kula namung pados sandhiyasa kepripun carane anggen kula saged ngundurake mengsah saking Padewaja kang dumati Prabu Baranjana Dewa kok Prabu iya Kresna ora dadi kaya apa inggih Koko Prabu mboten dados menapa iya Kresna ora dadi kaya apa banjur kuwi iso cucuk ana ing alas kene kepiye lara-larae inggih Kyai Aji malah kapala terus saka pangandikane Ki Lurah Semar Badraya kula kinten ngubadi dununge Koko Prabu Baladewa Kyai Aji Putri Kyai Werkudara menawi sampun pinanggih daya-daya kemawon enggal kundur dhateng Karangkagempel sabiyantu Ki Lurah Semar anggenipun mbangun karukunan mbangun katentreman kanthi
cara bangun desa Yayaji inggih menawi mekaten monggo dereng ora yo tak dereng kersa gede pangaporamu biyu pakunjaran jebol Pak pakunjaran gone niku para Pandhawa jebol iya awit saka mogane Ratu Mandura Prabu Baladewa ingkang awujud macan wujud Sardula Ibu Pak yen mangkono Pandhawa luar nggih iya dasar kepara nyata bebaran lawan baline Baranjana Dewa iki nganti Semar Badranaya nggih iki Ibu sekawit anggen kula menika dedepu wonten ngarsa paduka Sang Pandhawa Betari Durga kula kepengin suwita wonten ngarsa paduka saratipun kula kedah mikut Semar kedah mateni para Pandhawa lah dinten mangke Semar sampun kula pikut dinten mangke Purbawasesa kula pasrahke dhateng paduka Betari Durga Pandhawa ucul ning pamonge bisa kapikut bisa kabondo tiwas kebenaran Semar kapikut dipateni ringkih kekuatane para Pandhawa nggih yen mangkono biyung entuk paliramu dina iki Semar gaglake lak untale dadi tandhaku biyung sing ati-ati yo Bathara Kala kowe kudu siram jamas dhisik yen bakal mateni Semar Badranaya ora perlu dadak saba sentong ora perlu dadak saba sendang dina ilang gaglake lak untale urip waduh biung kapusan jebul lho kapusan kepiye bareng tak untal pedese ora jamak jebul Semar iki mono dumadi saka sumping Lombok Abang layak tak gigit pedese ra jamak ora salah Baranjana Dewa Ratu Pengung Ratu goblok gelem diapusi Semar ora patut suwita biung gagak dhewe
Aswita ngarepe biyungku yen mengkono Pandhawa ucul Semar ya luwar ora kesuwen ayo diamuk arah kadempel diora-arik dipateni Semar dipateni Pandhawa ayo ngerek apa niku jebule anggen kula lan uga para pepundhen-pepundhen kula Pandhawa sampun keleksanan ngayahi wajib mbangun desa Karangkadempel nek kok enten mawon godha parencana sing dikesane Kakang Semar kepiye nika mangsawan geliah-geliah saking kekebian caketok catora menika Bathara Kala nika mesti mung bakal ngamuk punggung ora ngrekanan Karangkadempel lek mboten panjenengan sinuwun Durawati sing mundurke mboten rampung lakon dalu menika nggih iya yen maklum undurake mangkat mlebu desa Karangkadempel kok ana menungsa wani asipat ratu yen tak titik saka sandang penganggone wani ngadang lan uga mendhet lakune Bathara Kala ngaku kowe sapa yang tambuh kelawan aku ingsun Tundurati Prabu Kresna kowe yen kenetake Mansumingkira Sumingkira Jawani malang-alang apa sing dadi kersane Bathara nggonku bakal jumangkah menyang Karangkadempel mateni Pandhawa mbikut Semar Badranaya kala mara gatekno gobokmu nggonku bakal ngendika kelawan kowe terus makmara ora ndedelok mara gati sawang kanthi permana jati sapa to sejatine ngotung Durati mula dina iki tak jaluk kanthi aris kowe Balya aja gawe kahanan tintring ana Karangkadempel kene ora pati-pati bali yen durung bisa gaglak para Pandhawa kowe mung wujude menungsa lumrah wani mbeleke Sang Hyang Bathara Kala cetha yen to kowe sumuk nyawamu lha dalah urung ngerti apa sapa to sejatine Tundurati sawangan permana jati yen ora gelem manut apa sing dadi pangendikaku lakon tawakan sastra berarti sungsang bawana balik kubur gagamu boten nginen-nginen menawi paduka menika panjalmanipun Sang Jisnu dewane kamulyan dewane kabagyan waduh kula nyadung tetuko ingkang kathah ya kala isih iman isih gedhe panapuran Tundurati kelawan kowe mula dina iki tak jaluk kanthi alus kowe Balya gawanen
kabeh para lembut wadya balamu para dubiksa jin setan pripayangan sing kumliang sing kumlit kutu-kutu walang atoga sing empor gendongan aja nganti sing cecer-cewek mapan ning desa kene kala iki kula nyuwun pamit gage kowe mulya nyuwun pamit. Wangning sapucak ing mukir merpapang tumirat sorote surya megolan gunung-gunung durga mendak kala sirna lunga saka kene yen ra getasutke dadi mreget cacing aku bali desa satemah mujudake katenteman lan uga kawulyan ndara bagus kok udara nggih. Lah kanthi anggen kula menika kelampan bangun desa Karang Kadempel lan uga ilange durga ilange kala menika dados titikan pratandha menawi lampahan lakon dalu menika pun tutuk pun paripurna. Untuk paripurnane lampahan menika mugi sageta sumarambah lumintir sedaya warga masyarakat wonten ing mriki sak bapa lurahe sak warga masyarakate muga-muga katentreman karukunan sumandhing wahyune kabagyan kamulyan katentreman sumandhing tumetes dumateng sedaya warga masyarakat mangyo ayem tentrem jenjem permanem muga-muga pikantuk rezeki ingkang berkah barokah durga mendak kala sirna rahayu slamet brahayu slamet slamet sing nanggap slamet sing ditanggap slamet sing nonton tanggapane suminten keleken mondo cekap semanten atur kula sak bejo-bejane wong lali sing bejo wong eling lan waspada man beksa ten alun-alun Karang Kadempel ndara wah ya dewa